Kula tak cerita tentang kata masjid ya. Terus kata masjid niku dari kata sajada yasjudu sujudan wa masjidan. Dados nak musala diarani masjid niku nggih angsal, mergi musala iku maknane nggon salat, masjid itu maknane nggon napa? Sujud. Terus kemudian wonten perkembangan kultur budaya. Nak sing dienggo Jumatan niku diarani masjid napa? Jamek. Nak sing ora dienggo Jumatan niku teng daerah Kudus tetep diarani masjid. Mergi kangge kersane sing iktikaf niku diitung iktikaf teng pundi? Masjid. Ning niku nggih plus minus. Plese niku sing teng musala niku nak iktikaf saged. Minuse niku nak sing khaid napa sing junub niku radi repot. Mergi pun diberi ketentuan napa? Masjid. Niku nak masjid dengan makna fikih. Tapi sebetulnya ndak se ekstrim itu ya. Riyen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nanti ngendikan di antara khase umatku niku ju'ilat lanal ardu kulluha napa masjidan nggih, napa ju'ilat lanal ardu kulluha masjidan. Jadi di antara ciri khas umatku kabeh bumine Allah niku layak dadi napa? Terus riyen niku umate Nabi Musa niku nak badhe Jumatan atau badhe salat itu harus dibentuk bangunan. Nah umate Kanjeng Nabi barokah ya ning alas ya salat ning alas, ning kebun ya salat ning kebun. Mulane gerakno jamaah ning Indonesia ku kangelan mergo kadung tau ngaji. Dadi kadang ngaji ku ya rada nggawa musibah. Kayak Mas Khalid yang ngerti nak jamaah sunat terus rapati jamaah. Jadi ilmu kadang nggawa musibah ya perkara ini. Nggih riyen wonten santri salat terus qobliyah ba'diyah, angger bengi tahajud, bareng mondok ngerti nek iku sunat langsung ora. Jadi kadang ilmu iku ya ribet. Niki mun pas nih Mas Agus ngurusi donya, niki Khalid juga ngurusi nopo. Terus ini kan duete kan sing sitok sugih, sing sitok alim. Oh, sakjane kudune ya. Sakjane. Jane kan ngoten. Terus tenggene daerah kula niku anggere ana daerah pondok mesti ana sing alim alama, ana sing wali. Jadi sing alim mulang fikih, sing wali bagian donga. Mergo nek wali mulang fikih ya rada ribet. Fikih kadang ya ribet. Mergi fikih niku mboten ribet sepundi. Niki ibu-ibu terutama. Fikih niku nggih mari ribet. Mbah Mun niku kadang ya ora setuju mek fikih. Wong lanang ra iso nafkahi bojone, iku bojone iku sing wedok iku nek sing lanang njaluk ora wajib nglayani. Mergo ora iso apa? Ora iso nafkahi. Lah sing lanang ya duwe hak nek ora gelem dikumpuli iku ora wajib nafkahi. Terus ajarane iku rodok transaksional. Lah riyen zaman Mbah Mun Sugeng iku ape rabi apa ape hitung-hitungan kok Cina perkara. Lah yo ngekeki dhuwit ngenteni gelem apa? Dikumpuli. Sing wedok males gelem dikumpuli nek dikeki dhuwit. Lah iki bojo ta rondo maksudnya. Maksudnya nek lah bayar bedane apa kan ngono. Ora usah diterusno bedane mbek sapa ora usah. Dadi iku fikih sing rondok-rondok masalah. Mulane dawuhe Mbah Mun fikih iku fikih Indonesia. Fikih Indonesia niku maknane iku sing wedok sugih, sing lanang ya rondok numpang sithik-sithik. Ya rodok haram sithik-sithik wong mestine ar-rijalu qawwamuna. Tapi kan masalah iku kan hukum. Hukume ngono, tapi faktane sing wedok sugih, sing lanang melarat. Dadi hukume sing lanang wajib nafakoi, tapi faktane sing wedok sing nafakoi. Lah ngoten niku nggih angsal, angsal secara takdir. Jadi salah secara hukum tapi angsal secara takdir. Lah jenenge wong di rumah ya wajib sopan, wajib nurut. Kadang-kadang sing lanang yo ngepel barang wong jenenge numpang. Nah, masjid di Indonesia itu harus mirip modifikasi fikih Indonesia. Mergi masjid-masjid Indonesia kata sing teng tanah sengketa riyen, tanah gigi, tanah konflik. Tapi jare wali-wali riyen cek konflik, cek gigi bumi wae Allah sing dienggo masjid wis apik ngono. Dadi rada kula nu nate teng Korea niki cerita. Niki difikih Basul Masail ya ora bar. Syarate wakaf iku ora muabbad. Muabbad iku permanen. Teng Korea niku masjid itu nyewa. Jadi wonten apartemen tingkat 7 ngoten niku ngisor gereja, engko dhuwure bar, kadang tingkat 3 napa? Masjid. Kadang walian, masjid sik dhuwure gereja, dhuwure bar. Kadang-kadang nek ning masjid ya dangdutan sik. Jadi jare sing Jumatan, meh kowe kula ora Jumatan Gus, mergo pas penayine ayu. Karena teori tata negara di sana, tata ruang di sana, tanah masyarakat itu nggak boleh jadi masjid. Karena yang boleh jadi masjid harus ruang publik. Jadi kalau gereja jadi masjid boleh, masjid jadi gereja juga boleh. Karena kadung sudah ruang apa? Publik. Tapi kalau sudah ruang masyarakat, nggak boleh lagi diotak-atik jadi ruang publik. Jadi akhirnya justru nyewa masjid paling mungkin ya kalau bekas gereja atau bekas bar. Nate teng bar, Pak. Mboten nate, Pak. Khusyuk tenan nih. Khusyuk wonten kalih, siji melarat, nomor loro ada kesempatan, nomor telu iku saking wedine pangeran. Nah, sing divisi Allah sing saking wedine pangeran. Wow, bojone nembe setunggal. Gak trimo deh asline. Jemben mangga teng akhirat kula tambahi, Pak. Mangke teng swarga pinten, Pak? Pinten rencana? Kok hitungane supe hitungane pripun? Tapi mboten setunggal. Mboten. Sedoso cekap. Turune niku nang pujian teng langgar-langgar niku 72 bidadari ngoten. Niki punya rencana gadah pinten, Pak? 72 rencana oh sak wae mawon. Nggih kula sekani separo mangke. Separone 72 maksud mboten separone. Dados kula suwun fikih-fikih yang di Indonesia niku nggih anut fikih Mbah Maimun, Mbah Hasyim. Fikih yang sudah dimodifikasi. Karena kalau pakai fikih permanen niku misalnya wakaf masjid kudu muabbad. Lah padahal kadang-kadang teng daerah niku ada orang yang masjid itu disilahi. Kadang teng tanah gigi, kadang teng tanah sengketa. Terus niku masalah-masalah sing kita kedah bijak. Mergi nak jenengan mboten bijak, niku nggih ribet. Kula nate teng Korea ditangkleti, Gus iki ngisore masjid dhuwure gereja. Padahal al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Ya ribet. Ya ya'lu wa la yu'la alaih iku rak karepe ngono. Kok Mbah Maksum karepe bojone ya akeh, faktane ya sitok iku karepe ngono, tapi faktane iku. Lah faktane iku sing ngisor sing oleh disewa dadi masjid, dhuwur wis kadung gereja. Dhuwure nebar. Terus masalah-masalah ngeten iki riyen guru-guru kita sampai sanad Wali Songo niku dipermudah. Mergo di antara ciri umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku ju'ilat lanal ardu kulluha napa masjid. Lah niku nggih plus minus wau. Nek wis resmi mbok arani masjid niku tiyang junub, tiyang khed niku mboten angsal suwi-suwi. Tapi nek sakniki ora dilonggar mergo sakniki niku khofat riyen kan in khofat talwisahu. Jadi potensi masjid iku kena darah khed. Sakniki jog wonten napa ya pokoke sing luwih canggih niku relatif ringan sakniki hukum. Iki kula tak cerita masjid. Terus nomor 3 niku ora usah masjid iku kepengin maju. Pemene pengurusnya kados Mas Fadur, Mas Khalid itu biasa ora usah maju nemen-nemen. Ke masjid itu nak kemajuan niku sakake masyarakat. Kuatah daerah masjid iku maju, tahajud wajib. Nanti wong ora kober ning omah. Dadi apa-apa nak kesemangatan iku ya ribet. Mergi cara fikih, cek fikih termas, cek sarang sami. Ada ibadah yang dari awal gak sunat jamaah. Termasuk tahajud. Niku kata-kata ulama tradisi ini nggih mboten napa? Jamaah. Meskipun boleh jamaah, meskipun boleh. Karena hubungan mbek Allah itu kadang butuh privat. Sampeyan lagi nenengan mbek bojo terus bojomu makmum iku yo mangkel. Wong kok anut wong sing mangkelno. Dadi apa ngamini iku semua mangkel. Apa meneh kadang sing lanang lah ya lagi mangkel, ya Allah beri rezeki istri yang gak rewel. Sing wedok amin. Pas muni amin, kategori dia dekne rewel kan Allah harus nyiapkan penggantinya. Sing wedok ya ngono donga, ya Allah, carikan suami sing mboten kados ngeten iki. Ribet-ribet. Terus ada wilayah-wilayah yang memang sebaiknya kita itu tidak bareng-bareng supaya orang bisa matur ning Allah privasi masing, sehingga tidak semua ibadah itu disunatkan apa? Jamaah. Riyen niku wonten sahabat saking sregepe salat, nek ning masjid salat apa ae dintekno ning masjid. Nabi nggih duka. La taj'alu buyutakum kuburon. Ya omahmu aja mbok dadekno kuburan. Kok kathah tiyang ora pati ngaji ning masjid salat qobliyah ba'diyah, teko lagi mlebu omah, kopi ku ndi, Bu? Bar iku muangan tuwa, Nduk, mergo kuweselen ibadah ning pundi? Masjid. Nah, kopi rene digawe ngamuk. Dadi bar ko masjid bawaane ngamuk. Tapi andekan dia punya jatah sholat di rumah, anak istrinya akan mengenang bapak itu kalau habis pergi pasti sholat. Sehingga anak istri mengenang kita adalah menjadikan sholat sebagai orientasi. Makanya Nabi kalau mau tindak ya sholat, rawuh ya di rumah ya sholat. Sehingga orang itu, sehingga kenangannya Sayyidah Aisyah, kenangan keluarga Nabi itu ya ahli sholat. Nah, sampean karena sholat ini masjid, bojomu ora tau roh, mulai takok sarapan, takok ngopi, bojomu roh ya bojoku ahli ngopi mbek ahli ngamuk. Padahal nek masjid sregepe ra karuan. Khusyuk ra karuan. Jadi masjid iku ya ora usah rame nemen-nemen, ya biasa wae. Sedengan. Sakake pengurusnya sing potongane ora libat. Kan ya sakake maksudnya iku. Terus ibadah iku ya biasa mawon, tapi sing luar biasa. Ya tadi. Terus Nabi ini nggih duka nek ana wong sing kebaikane dintekno nang masjid. Sampai ngendikan la taj'alu buyutakum kubura. Nabi Musa nggih kena wahyu napa Musa kowe mbek Harun gawe omah waj'alu buyutakum qiblata wa aqimus shalah. Omahmu ya dadekno masjid, dadekno kiblat. Mulane riyen teng sejarah-sejarah Nabi salat sunat teng masjid nggih jarang. Mulane agar Nabi sholat dalu riwayatnya itu Sayyidah Aisyah, Sayyidah Hafsah, Sayyidah, karena sholatnya di rumah. Sholat di rumah itu top tenan. Sama nang ora iso. Nabi bojo paling ayu nomu Aisyah. Niku nek Nabi sholat itu dibito turu ning ngarepe. Turu ning ngarepe Nabi tetep sholat, ngetes. Sampean kan tahajud beda anak bojo ngamuk. Mergo ora kegiatan terus tahajud. Sekali mesra wis ora tahajud. Mulane Allah gawe ra mesra iku ben tahajud. Dadi ya apik ngono, Mas. Niku nak Nabi niku mboten, yen Nabi ku benten jenengan. Niku wis Aisyah, Sayyidah Aisyah, ayu perawan turu ning ngarepe. Nabi riyen ora engkek kok sampeyan gawe nggon pesolatan ana sajadah ana tasbih tapi ora tau digoni mboten. Wong sugih-sugih saiki iku sampeyan ya ngono Mas Ardin. Aja gaya tok. Nabi riyen sederhana, dadi sing dige salat sing dige sare ngoten mawon. Mulane nak Sayyidah Aisyah Nabi salat, Sayyidah Aisyah teng ngarepe. Nak Nabi ngadeg piyambake blojor, nak Nabi badhe sujud sikile ditekuk. Dadi sederhana ora gaya-gayanan ruang tidur, ruang salat. Sono ruko, sono sajadah, sono tasbih jebule akeh sawange. Gaya tok sakniki niku engkek tok niku. Riyen mboten engkek ngoten. Jadi Nabi nak badhe salat nggih salat mawon, Aisyah, Sayyidah Aisyah mangke nekuk sikile. Anu dinteni ora barbar. Akhirnya Sayyidah Aisyah putus asa, saking putus asane saya ndak mungkin bersaing dengan Tuhan. Karena Nabi anggere pilihane aku eling Allah apa eling bojo ya jenenge Nabi mesti eling Allah. Sampean meneh ada Allah saingi bojo ayu, bojo elek wis kadang kok. Dadi setan godho sampean ku gampang lah gampang. Wis pokoke pol gampange lah. Nek godho Nabi ku wis pusing perkarane Aisyah sing cantike ngono wae Nabi tetep nopo? Salat. Niku nak badhe pamit mbek Sayyidah Aisyah. Kula tak apal lho pamite. Sampeyan niru Nabi niru pamite. Nak iso niru tak warai ijazahe. Nabi niku nak pamit Sayyidah Aisyah lagi asik kumpul ngoten. Zarini ata'abbadu li rabbi. Aku barno nduk ya, aku tak urusan mbek pangeran. Fataraktu hawaya li hawahu jare Sayyidah Aisyah. Kemudian selera saya yang ingin kumpul Kanjeng Nabi. Lho Kanjeng Nabi itu menarik, tiyang yang ganteng. Lho nak bojomu ikhlas wae, elek bar rokokan. Welek bar rokokan utange akeh, nafakoi 2000 wae ya lho. Dadi cara pamit, mah tak tahajud. Yo beneran kan. Nabi lu ganteng. Ganteng. Ora duwe kredit macet, ora duwe macet ganteng. Sampeyan ruwet kan sawangane sugih jebule kabeh napa kri? Ruwet kan ruwet. Jadi cara pamit tahajud kan bojo seneng kan? Ora tau sikatan, rokokan. Wah, ruwet ta ruwet. Nabi niku ganteng wangi. Lah jenenge Sayyidah Aisyah ya perempuan gitu. Niku istilahno ketika Nabi sedang ngendikan ذريني أتعبد لربي, aku pamit tak ibadah. Disekseni Sayyidah Aisyah salat nganti isuk masyhur حتى ورمت قدماه nganti Nabi ku abuh. Saking suwene salat di depan istri yang sangat cantik. Dan seneng banget Sayyidah Aisyah dengan Nabi. Ora rabi kok sampean dipaksa mergo takdir mboten. Nah, ini jenenge apa? فتركت هواي لهواه. Kemudian selera saya tak kalahkan demi derekno selerane Kanjeng Nabi. Ini ku selera وقرة عيني في الصلاة. Bahwa nyamanku itu kalau sudah nopo salat. Terus kula suwun masjid iki yo kepengen rame tapi yo ora usah berlebihan sampai porsi-porsi ibadah di rumah niku kurang. Misalnya amin rapat ya, ampun sering rapat Mas Fatur. Rapat terus akhirnya ora tau rapat keluarga. Masjid sep, mboten nate to? Lah ya serasa rapat. Mergo ana tersangkane. Biasanya masjid ora tau rapat tuh duit urusane Mas Agus, bangunan arti. Salat Mbah Maksum dadi. Engko ngaji Khalid. Gak tau ya. Ora tau ngaji. Dengan oke niki untuk hidayat. Amin. Ngoten. Terus saya ulang lagi ya. Terus masjid itu ada dua istilah. Masjid المصطلح عليه عند الفقهاء. Masjid yang jadi terminologi para ahli fikih itu masjid yang nggak boleh orang junub, orang haid. Ada masjid secara linguistik, secara kebahasaan maknanya tempat apa saja yang kamu pakai sujud itu namanya juga nopo masjid. Maknanya وجعلت لنا الأرض كلها nopo masjid. Terus niki misalnya sama narani musola nggih monggo, darani masjid nggih monggo. Tapi ketika satu kampung itu tidak mendesak ada masjid ketiga atau keempat, memang sebaiknya nggak perlu jadi masjid jamek. Napa? Masjid jamek itu masjid yang dipakai apa? Jumatan. Tapi kalau sudah mendesak karena kebutuhan, syukur-syukur kebutuhannya itu karena meluap. Kebutuhan yang buruk itu karena saling konflik yang tidak saling mengesahkan. Itu buruk sekali karena banyaknya masjid karena keangkuhan, merasa makmum ini nggak sah, merasa makmum ini tidak sah, itu bertambahnya masjid berdasar keangkuhan karena mengklaim yang lain tidak sah. Kita jangan seperti itulah. Kalau mau masjid 2, 3, 4 monggo, tapi berdasar kebutuhan. Kayak di kota loh. Di kota itu kan ada masjid misalnya di kawasan UGM atau kawasan UII atau kawasan UI Jakarta. Mesti ada masjid bawaan kampung asli. Karena kampus itu besar, akhirnya juga bikin masjid. Nanti kalau ada departemen besar juga bikin masjid. Nanti ada pabrik besar juga bikin masjid. Ini kan normal berdasar apa? Lah yang ribet itu masjid yang berdiri karena nak kowe rono itu dianggap najis terus diumbah misalnya. Terus engko Khalid rono fatwa fikih menyesatkan ora gelem. Mane kadang Allah mau dados korban nak kena konflik. Maknane ta'ala iku maha luhur maha terhur. Yo ana wong saking fanatike ormas ta'assub cara Jawa. Sing sitok muni assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi Allah disifati taala. Taala iku maha luhur. Jadi assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Koncone gak terima mergo dekne iku anti nambahi. Kunane kuna warahmatullahi wabarakatuh tambahi taala. Akhirnya assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala wabarakatuh. Lah wong taala iku diarani panjang iku mergo warahmatullahi taala dianggap kepanjangan. Malah dekne nyaingi assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala wabarakatuh. Dadi dekne ku ngritik mergo taala kepanjangan, akhirnya malah super panjang Mas Solid. Sesuai ini nak fatwa fikih Mbah Maksum ya di takono Khalid. Engko nak sesat laporno aku. Jadi jarang jamaah mergo ngerti nak jamaah iku. Wong niki guru-gurune ini kanca kula, dados sampe kula mesti rawani. Ndekne ambek Gus-gus terus pas hormat aku kanca ya. Dados fikih itu tadi ya. Fikih itu kadang-kadang nggih ora perlu dinut nemen-nemen ning gone bab muamalah. Kados sing kula contohno. Ning bab muamalah itu cara Mbah Mun fikih kenemenan. Ya wow. Wong wedok iku ora wajib dinafkahi nek ora gelem dikumpuli. Sing lanang akhire ngancam nek ora gelem dikumpuli gak nafkahi. Lha jare Mbah Mun iku ape dagangan apa ape pekian. Nah, di Jawa itu tidak seperti itu. Masalah sing wedok ora gelem dikumpuli tetep dikai dhuwit is biasa wae. Sing wedok kadang gelem dikumpuli, sing lanang ra duwe dhuwit ya tetep ra dikai dhuwit. Dadi gak jelas lah pokoke fikih Indonesia iku gak. Tapi itu bagus. Dawe Mbah Mun karena itu menjadikan orang gak hitung-hitungan. Napa mboten napa? Nah, cara fikih jelas, an-nusus yuskitun nafaqah. Tapi itu gak dipakai. Masjid ki ngoten, di Indonesia itu kuatah masjid di tanah sengketa, tanah gigi, kadang tanah konflik. Tapi kabeh nu saged dibalekno ning Allah Subhanahu wa taala, kabeh wae pangeran. Mulane wonten nate tiyang tanglet kula, Gus, Nabi Musa niku koyoke gak tau diri, cilik di rumah Fir'aun, gede-gede kok nglawan napa? Makanya Fir'aun nate ngomong teng Nabi Musa, alam nurabbika fina walida wa labista fina min umurika sini. Cilik tak rumat kok gede wani aku. Nabi Musa cilik itu ngangge kendaraan kerajaan, ngangge fasilitasi Fir'aun, semuanya milik Fir'aun. Nah, kalau sudah seperti itu Allah nganggo ilmu hakikat. Nak kowe nganggep Musa ngrumat, ya nak kowe nganggep Musa mbok rumat mbek donyamu. Lah sing mbok nggo donyane sapa? Nah, mulane kadang ilmu hakikat itu dipasno wae. Lah ya nak Musa diundat-undat mergo dirumat Fir'aun. Lah Fir'aun dhewe nganggo donya sakmono iki donyane sapa? Iku donyane Allah Subhanahu wa taala. Mulane nabi ku ora perlu utang jasa ambek misale Nabi Muhammad alite nggih nate Abu Lahab nderek kontribusi teng proses kelahiran. Tapi ora perlu utang jasa wong kabeh wae Gusti Allah. Tapi nek ana panitia masjid nyangoni Khalid ra tau jamaah iku wajib tundat-tundat perkarane niki. Mboten nabi. Jadi angger gak sesuai fungsine nggih angsal napa? Tunda-tunda. Saged dilaporno lah teng kepolisian niku. Terus kula cerita nggih, kula suwun masjid itu ya rame tapi ora usah tenanan. Mergo angger tenanan mesti nyodok kebaikan-kebaikan yang ada di rumah. Wis kok sampean lah duwe kanca masa lalu. Ana wong iso omah-omah kok akrab mek kanca, mesti bojone sing terlantar. Angger rabi kok terlalu harmonis mek bojo, mesti kancane sing terlantar. Wis mulane sedengan kabeh. Dadi akhirnya ra jelas kabeh. Kanca ya ora loyal, bojo ora. Tapi itu mesti nyodok, memang seperti itu. Mulane dawuh Nabi al-qasda tablughu, kowe iku gawe ukuran sing sedengan ae. Karena ukuran maksimal itu pasti ruwet. Kula iku anggere roh wong kok harmonis mbek bojo berlebihan, mesti mboke sing komplain. Gus jok rabi nu saiki lali kula anak kula. Mesti. Tapi wong gak terlalu bekti mbek wong tuane, bojone sing komplain. Lah terus ngeten niku amen rapat terus ning masjid kok bengi ning masjid iku ora iktikaf, mesti pelarian. Mergo kula nu dikanca tukang jaga makam Wali Songo. Niku anggere cerita kula sampe niteni. Nak ziarah sedina Gus, utange paling sakmene. Nak 3 dina utange sakmene. Sampai apal. Tapi nak wong normal stabil ya ziarah setengah jam saja. Pengalaman. Luar biasa. Tapi nak utangnya akeh. 3 dina. Mantap. Lah iya. Jadi sampai sing jaga makam ku apal. Oh, jadi kalau suwun nggih nak teng makame wali nggih sak jam mawon. Mergo ada nganti sedina iku penjagane langsung nilai wis. Langsung diputus. Dekne yo niteni, iki damuk bojone, iki utang, iki kasus apal. Raine ketara. Iki kasus sama istri. Sing jaga makam teng Tuban teng kan kathah sing kanca kula kadang santri kula tak tahu. Wah, yo lucune gak tau keliru. Ya nek kaya Mas Ardian mesti dituga apa. Cara rong dina ditebak napa ora? Gua kok jenengan ditebak apa? Cara nganti rong dina. Mboten ate alhamdulillah. 13 menit. Paling lama nggih paling dalu karo Mas Agus kalih. 7 menit. Mas Agus. Ini kan muridnya Gus Dur, Pak Sur. Gus Dur itu seneng ziarah. Nyongkone wong ketika ditanya kan alasannya tawasul toh. Ditanya, "Gus kenapa suka ziarah?" Habis berteman orang hidup sering ditipu. Mendingan berteman orang apa? Mati. Masyhur jawaban. Berteman wong hidup terus bodoni tok satu kan. Dangu yo. Kok fitnah. Fitnah. Lah masjid juga gitu. Ana wong kok seneng masjid berlebihan nganti ra mulai. Iku wis. Jadi kabeh itu tidak boleh napa? Berlebihan. Karena di semua sejarah banyak sholatnya Nabi yang dibagekno di rumah. Ben rumah untuk jatah napa? Sholat. Piye bumi di rumah juga bumine Allah berhak mendapat napa sujud. Waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus sholat. Nah, tengene syariat Rasulillah disebut la taj'alu buyutakum kubur. Duit nggih ngoten sami. Misalnya Mas Agus sangi senenge masjid miliatan ditukokno masjid. Keseringan nyumbang masjid hake fakir miskin ilang, kok hake gurune ilang, hake kanca-kanca ilang. Jadi semuanya itu terukur. Jadi kebaikan melane sampai mustahik zakat kathah kersane wong eling, wong fakir ya untuk jatah, wong yatim, wong ibnu sabil. Misalnya wong seneng masjid, sumbangannya masjid tok, sampai lampu sing luarang kok kristal dituku sak miliar. Lho yatim 10.000 ora kebagian saking kabeh orientasine iku masjid. Lah mulane dibina mbek fatwa-fatwane wong alim. Tapi niki sing ra dimasalah kan muftine iku jenenge Khalid niki malah. Niki. Boten to, Bot. Mengke kula kursuse ya. Mengke kula kursuse ya. Cocok. Niki sampean bulet ndi? Ibang. Seripet. Sepundi Pak San, parah pundi? Wa illa fala. Terus kula suwun ya, nanti komposisi amal itu juga enggak boleh berlebihan wow. Kula niku niki tahadus bin kula niku ada amplop niku kuwatah. Amplop jatah masjid, jatah hae hakul, hake guru, hake yatim. Mergi kebaikan tuh harus disimbolkan. Nak mboten nonton nggih lali, kadang bawaane kanca ya men ketok, ya akhire sing tak entuk ya kanca wong kroni. Misalnya kula akrab Mas Agus kok sering mriki. Wong kula keceluk kiai mesti diwarungno sing larang tiap transaksi 200 300. Padahal umpama dikekno cah yatim 300 cukup satu bulan. Nggih ngoten. Terus apa-apa itu kalau berlebihan pasti. Makanya agama itu harus disimbolkan. Supaya eling terus ditulis mawon. Ini hakul yatim, ini haknya guru, ini haknya keluarga. Makanya kalau Allah ngulang kebaikan diulang-ulang. Wa atidal qurba haqqahu wal miskina wa ibnas sabil. Terus wal jari dzil qurba wal jari junubi was sahibi bil jambi wa ibnis sabil, itu diulang-ulang. Lah nek sing pengurus masjid dalile men innama ya'muru masajidallah ambek man bana masjidan bana sampai keselen, sampai wong ning bis hafal kabeh mergo dalile kok amen man bana masjidan. Terus ya Mas Solid ya nak fatwa aja menyesatkan ya. Maksudnya nak sesat itu sithik aja nemen-nemen. Nak sithik ra iso dihindari wong al insan makhluk khata wa nisyan. Apal ya. Terus kebaikan itu harus terukur karena kalau ndak itu pasti nyot. Ya wow contohnya gampang. Bangun masjid wis selera. Lampune kok kristal pagre api. Lah di sini maksudnya masjid-masjid yang dikritik Kanjeng Nabi. Nabi kan diantara yang didhawuhno so akhir zaman wong berlomba-lomba bangun apa? Ini bukan masjid yang pokok. Kalau masjid yang pokok kayak saluran air, tempat wudu, tempat sujud, pasti Nabi dukung. Kadang-kadang sudah berlebihan kan? Masjid ra barbar mugo bicaranya sudah selera. Wah, akhirnya masjidnya ber-AC. Akhirnya wong do ora turu ning omah mergo ning omah ora ana AC-ne, angger ngantuk ora napa? Masjid. Kula ndek kanca santri takmir ya kathah, tak masjidku saiki rame. Lha piye? Kudu ngising ning omah mlayu mara masjid. Mergo WC-ne elek ning masjid. Apik. Bar duhur mulai asar, ning omah ora ono kipas angin ning masjid ono AC. Jadi saiki kelakuane wong ya karena berlebihan tadi. Makanya hebatnya Quran, hebatnya Rasulullah niku apa-apa itu diingatkan. Makanya kalau nyebut kebaikan tuh wal jari Tangga parek, tangga adoh, kerabat, yatim, ibnis sabil, dihitung semua. Kalau ndak ya kita lupa. Mana kula niku kanca, mulai kanca wali, kanca ngalim, kanca bulet, kanca ora jelas itu tak lakoni kabeh. Mergo kabeh diberhak ditarbiyah. Mas Agus iki wong kok tuku masjid ya keren. Tapi dia adik mufti. Tapi dereng kula sertifikasi ini, mengke kamar mengke kula tes cek eling gak takribe cek. Orang takribe dikerdusi ta kok. Wes sing diwaca jal-jalut ta. Dados kula suwun lah, meskipun Mas Agus dibangun masjid, ya aja berlebihan karena ada haknya yatim, haknya fakir napa miskin, haknya sosial. Terus nah sholat juga gitu, jangan mentang-mentang seneng masjid semua ibadah sholat kamu dihabiskan di masjid. Mau dawuh napa la taj'alu buyutakum kuburan. Omahmu mbok jadekno kuburan. Kula nggih sering dimintai konsultasi masjid-masjid sing rame, Gus tolong jenengan nasihati. Bareng tak nasihati ngoten gak trimo nih. Kemudian kepingine masjide. Jare ki yo nasihati gak trimo. Aku tak gojlok. Engko kowe nek ora pengurus mesti setuju aku. Tenan. Bareng wis ora pengurus masjid rapati rame kan gak izin. Nah pas pengurus kan nama napa? Tapi itu zaman Nabi diingatkan. Jadi riyen niku kuwata sahabat sing asik salat ning masjid. Iku mbek Nabi malah wau dielingno omahmu kei jatah salat ben ora dadi kuburan. Tapi di luar itu wonten hikmahnya tadi. Anak kita, istri kita ngerti nak orientasi kita itu salat. Kalau salatnya di masjid anak istri kita kan tidak tahu. Wong tersiksa perkara wudune ngrasa gak sah, tersiksa mergo klambine najis. Tapi nak sampean ra tau salat ning omah, tersiksa wae jatuh kredit, tersiksa perkara mangan kurang kerupuk, tersiksa kopi kurang pahit. Jadi akhirnya materi terus. Tapi kalau sampean biasa salat tersiksa kan, Bu mau salatku 3 rakaat atau 2 rakaat. Kan keren. Cara dilungokno langit itu keren. Debate perkara wis 3 rakaat tentang salat gitu. Lha dirungokno langit jare kiai alumni ndi? Ora usah sebut pondoke sakake. Debatnya perkara kopine kurang pahit. Sesuk debat nang kepingine tempe kok tahu. Ngono terus. Lha iki ngajine Wahab kok debate perkara. Jadi tapi nek debate salat kan keren. Keren. Perkara cicilan. Ngisi-ngisi. Nggih pun niki pun wah mun kuwatah niki cara oh janjine nganti isya ya. Lah iya iki diresapi nganti napa?